di sini. Coba baca berapa sih? Rasane ati kang nandang seiting liya hanya aku kowe lapo katresnan Kang Mas wong bagus tak jalo ojo sele katresnan pancene tresno kuwi ake pacoba arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radi akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen turun kapisah mring sang kuwasa aku